Mancing karo camping ning Bengawan Solo Wonogiri lur. Dadi critane iki sesuk pupung prei ora kerja, aku karo kanca-kancaku iki padha arep mancing karo camping nginep ning pinggir kali. Iki lagi padha ngenteni kancaku sing do urung teko. Karo nunggu iki Mas Sigit, iki yo hobi mancing banget wi. Oke, gandeng kancaku wis komplit, wis do mlumpuk kabeh, iki langsung berangkat menuju ke lokasi lur. Untuk lokasi niki etane Waduk Penggol lur. Dadi karo Waduk Penggol ki ngetan sithik, terus ketemu karo Kelurahan Tanjung Rejo, kayak terus wae sampai ketemu Desa Pucungan. Nek wis tekan Desa Pucungan, engko enek gerdu engko ambil kanan, terus wae lewati sawah-sawah karo lewati Barongan lur. Lah iki lokasine meh arep tekan, tapi iki dalane yo rada elek lur, soalnya iki wis dalan menuju neng pinggir kali. Dualane paweteng biang iki. Ning jare kono ki apa sepote apik tur yo nggone penak lur. Enek gazebone barang. Dadi camping karo mancingi penak pokoke. Lah iki kanca-kancaku yo wis do padha tekan dhisik, aku mau kari dhewe soale mau ya mampir ning warung golek kopi karo golek jajanan. Soale iki mau lali ndelalah ora nggawa kopi, dadi dadak mampir sik ning warung. Dadi nek nongkrong ngene iki nek ora kopi niki ya ora mantep lur. Oke, iki kanca-kancaku wis padha tekan dhisik, iki wis do persiapan no tonggon, resik-resik nggon. Lah kuwi masuk hati wis ready mancingnya pokoke. Oke, singkat cerita langsung wae iki padha persiapan mancing, do ngetokne pancinge karo nyiapne umpane bolo. Lagi jare tak takoki do nganggo umpan apa, jare nganggo umpan buah lo. Apa ya iso nek buah lo nggo pakan ijan. Apa iso to lur nek buah lo dienggo pakan umpan iki ya iso. Komen aja jal. Lah iki yo Mas Sigit yo arep nguncalne pancing. Lah iki adikku sing jenenge Ilham iki yo mancing nganggo umpan buah lo jare. Oke, bolo iki disambi karo masak-masak bolo. Dadi karo masang pancing iki yo disambi karo masak-masak daging korban wingi. Dadi gen rada gayeng bolo. Dadi yo mancing yo karo masak-masak mangan geden bolo. Iki si kita ora sabar iki. Jare kok omahmu sambat rong madang ngono jare. Oke, iki wis meh mateng, kare nambahi kecap karo nunggu empuk daginge, karo nambahi uyah sithik karo micin saithik gen rasane jos mantep pokoke. Oke, iki sedang nunggu mateng.